Heeh. Jam 5, 6, 7, 8, 9, 10, Kok jam 11, 12? 12, 3, 4, 5, 6, 18 jam. 18 jam poso ngempet mangan ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam to, Mas? Kok suwi ya mati no? Lah iya kok suwi men. Kok iso 18 Setok, jam? aku kok melu oh to dina iki awur kuwi. Poso ki pirang jam? Jam 5 toh? Jam 5 sampai 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 jam. Nah, lah ngono 18. Dawa yo manut ae. Ya manut tembo ketularan. Ngerti ya, Apa? Gusti ndek iki ning omahku. Golek buka. Ora. Nyapa? Nunut Wonge- buka mesti. Ora. Piye? Wonge malah ngejak aku anu ae buka sik ae. Ya ampun, buka dhisik jam piro Buka bukane? sik jam 3. Ya apik berarti. Wi ya apik, wi melu Aguse kono. Jarine